Iki kok wis entuk pirang dina poso. Engko li keluwen poso. Ora. Pokoke anggere ana takdir benine sesuk yo padha. Nek urung ana takdir yo dicepok. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Pondok. Neti, Mbak. Ini lho, Mbak. Gede. Kagem tumbas-tumbas. Jiput-jiput alpaya wong arene bodho matur nuwun ya ndok ya bauti ning ndi karo kentas barang ora ketok mbah ndare cedo daru sampe landang dengan murah traweh ora ketok aweh aku kok barisan burine imam wong kula dene baris burine imam kok enten jenengan oh ngaku ya roh kuwe jadine Pak Karso lho kula nang burine imam bae kuwe kula ngarepe imam jan nang burine imam imam iku mau sanjine gemblong karo kentos aku ning barisan burine jenengan nang burine imam imaman ewak badun tak kira ini mungkin sholat kuwe malah luku bodoh yang mungkin sholat ini banding di barang duduk malah perlu aku wong imam dengar nonton lebok-lebok sekilo tak panggil sekalian ben